matur nembah nuwun sampun ngaturaken karang kates minangkani pamundutan saking Pak Darminto. Matur nembah nuwun Pak Darminto rezekinipun, mugi-mugi Pak Darminto tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah Allahumma amin. Ya Bos. Bapak Ibu ingkang kula hormati, dalu menika sampun cekap anggenipun kanca-kanca pesinden saking Suryabana Sung Panglipur. Sakniki kula tanjake bintang tamu dalu menika. Nggih, menika sampun siyaga samapta ing gati ing diri anggenipun wonten ing pargian gelar seni budaya pemerintah Kabupaten Kediri melalui Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kabupaten Kediri memperingati Hari Pangan Sedunia bekerja sama dengan pemerintah Kecamatan Papar dan juga seluruh dan juga Dinas Pertanian dan Perkebunan dan seluruh elemen masyarakat pada malam hari ini. Yo, nanjake bintang tamu pada malam hari ini. Siapa dia? Kita panggilkan Lintang Kairo Suryabana lah. Sumangga. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai yang kau tahu, rembulan kang sumunar nyakseni teresna hutan ana liya mung sira wong bagus. Mas Bambang Dalem Kak, Lintang. kangen lho Mas. Aku yo kangen. Masa? Biar pirang tahun. Sangulang. Ya, nyaturke tembangan ya Nak Lintang. Ya Mas Yo, Bambang. bersama Suryabana ada Lintang Kairo. Suryabana. Asik. Walau dia ayu utama gambar arom ing kusuma mulatan
biyen sik cuwili saiki ndelondeng dhuwur ana. Iya Mas, nyalip ya Mas ya. Nyalip. Nyalip Mas Bambang. Aku rasa disalib aku Islam ana. Dhuwure lah Mas. Oh, dhuwure to? Iya, tinggi badane Oh, piye to? dhuwure dedeke. Dedeke. Ya, sehat ya, Nok. Alhamdulillah sehat Mas Bambang pripun? Pangestumu Nok nek kahanan ya sing ngene iki sehat. Nah lek renek kahanan nggih. Ya baret. Ya, wong iki sowan ana tlatah ngampel, Papar alhamdulillah aku wis yo ora sombong ning bolak-balik ya Mas. Ning kene? Heeh. Karo kayake enek ping 50 punjul aku Mas rene. Tanggapan? Hah? Tanggapan? Dolan. Oh, dolan nek kok. Lho aku ping 100 riwari ngarepan kene Nok. Lah bendina lho dolanku iki ning Pelemahan ya ta. Heeh. Wis soboku wis ning kene iki. Muter ae. Kowe 50 to? Hah? Aku 100 wisan rene rono. Jan kaya wong gendeng ngono berarti. Tapi sik klamben. Gendeng ning sik klamben. Ya, iya iki gelar seni budaya. Iya Mas Bambang. Pemerintah Kabupaten Kediri melalui Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kabupaten Kediri memperingati Hari Pangan Sedunia bekerja sama dengan pemerintah Kecamatan Papar dan juga Dinas Pertanian dan Perkebunan ono ing wilayah Papar. Iya benar sekali Mas Bambang. Petani itu bagaikan pahlawan bagi masyarakat ya Mas ya. Tanpa adanya petani masyarakat kelaparan Mas Bambang. Tenan. Petani yang effort bekerja sak zaman saiki apa bahasane effort ya Mas ya? Effort ya apa to? Effort iki piye to jane iki wong ndi sampean ki Mas? Effort. Jane wong endi sampean ki? Ya wong Indonesia effort ya apa? Effort. Apa to? Kok panganan piye to Mas? Effort itu apa ya? Berusaha. Effort iki rohku ya numpak. Usaha Mas. Lek effort rohku iki numpak motor sriyet. Kuwi ngepot ya Mas. Ngepot. Piye to? Lagi roh iki lho, Nak. Ya sepurane wong aku iki ora Gen Z to. Desa berarti. Patra duwe so aku. Ya iki arep